gajah telale telar singgih polaku marang baliku setan berkasa amulya mring tawang toang prajamu seyo kari karang
awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Om ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Sabda singapura Gerak budaya Pinggir kota Murni rasa Masyarakat ing sarina Ayu Ingkang Iku tadya Lakasih mandya Mulyane jiwa ragane Om ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Om ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Sabda singapura Gerak budaya Pinggir kota Murni rasa Masyarakat ing sarina Ayu Ingkang Iku
Purba resanya merdeka Sritina ning pasewakan Pusana Sutra kang maneka arna Wilahing awik nam astu purnama sidheng aum awik nam astu silat mring Hyang Jagat karana siranging tandha kawisesaning bisana sono sinawung langit mlebu estu maksih lestantun lambahing Buddha jinantur tutur kadulur tulap mila Radeng Paradya winarsita ngupama prameng niskara karandudya tumiying jaman purwa mangya tekap asananing gobitotan wurungking pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggunggung sang murwing kata sikebyar dumadining wayang purwa purmangkaning kandha ninarik nututing basa duwing kenem umusu rasa yen larasa ya karaos mlajari wang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wus renakop saking carita lo becik wis gemelar sruning pakeliran ya iki sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Ndarum Hyang Kartika wis kinurba ting kawasa sahari ratri angi dribawuna purwateking tuk sina kilu kepanti teman dadi petanganing dina saji warsi windu kang sarta abad tetung lantangkar temangkar sini rambun kaya jawah pating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang katoga buron wono myang buruntu dadi obranan tanpa picalan padhang trawangan sinaring Jangjang Retna wingking ngarsa amarbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalengan mukir abang mrengangah lamun kaek sayahan dilat-dilat bumi saya dangu sumrup sang Hyang Arka katur semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku guningking biru moyo-moyo Bojeng dungil mulan ngedanu kasiluring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu selain kulo dasa dene raso aku ya buku karap Tegal sawahe anglo silur tatanem durti sambi sindenan mikul karo kuni
Anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi. Sang Hyang Pangarkusa dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinar jagat kang samira Bayadara Teja rebet kekuwung. Parani dhateng wonten ingkang amadani kuwing praja ing Astina, ing Gajah Hoya, ing Astinapura, ing Liman Benawi, ing Guru Janggala. Nggih garis 100 talanta kalih 1000 janggep tinega krana negara ing Astina. Dumadi saking pulo-pulo pepanjaran. Sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala, waneh-waneh cokring pawisik. Samane kineping jurang cara kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Sedene landuran tanem tuwa, katuni juru-yuruyu anggrembuyu godhongane ambyek wae nganti kaya mangklung-mangklung wit-witane. Pantegalaring Gopala Wija sedaya tinanduran mewahe koningon raja kaya idek iwen sansaya ngrembaka lamun nyangaglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nggo ranjing palang labet tebih saking tindak Durjana Duti. Samya sayak saeka kabya karo luhuring nusa bangsa duwe negari Astina. Wana kuwi bangi gunung nganggo winaksa mlesna lestari urun tumurun ora tumerah sadya dadi urek-urekaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samting sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya weda winada anane momat sinamatan daya tinayan siwiji-wiji mapan sedating cecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging pinasaken karing Astina nalika semen lagi manjing marang jaman Cana Panjang munjung pasir pamukir Jinawi kemari pakarta tata raharja dasar guru kang gedhe bore padang jagate dhuwur kukusé turta ado kuncarane toto kasusuring manca praja lah sinten wahu nggo ngastu pusanane adil bangsa negari Astina nanging udan ucap dasa namaning Sang Nata dasarane 10 nama wis mestandi jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Sang Nata Prabu Jayapitana ya Sang Prabu Kendari Suta Narendra Kakabi teksa gedhek wong simbar jaja kasinungan kasekten luwih bebasan nata mentak jina lumenter lho tatan mukal menawi saged ambiyantu tuwenang ayomi sang para kawula wonten negari Astina. Pinayang bayang sang jeneng Pura Hapsara Hapsawika ngalpa Pak Andir sago kang sami semiwa. Yayang ruping samudring dedharatan miwadatan kantun wismanipun sang Hyang Manungtut tungguling praja negari Astina. Miwah sang Hyang para kadang ingkang katingal ngagrah bergagah nyayah prayit ning gewa. Ih menika tumanane patih negari Astina. Ananging Sang Rekyanapati Hari Sengkuri Satring Pasa Jenar ya Sang Harya Suman ya Raden Trigantalapati. Sumambung wiswan Topo Gawan Durna ya Sang Resi Kumbayana. Kocaping mangke Sang Resi Kumbayana inggih Barat Waja putra mengkeraken milenggahipun Senopati negari Astina Narpati karo Basusena Nalendra ing Amangga. Datan kantun bisawanipun ugi Pangeran Pati Kadang Nata Sang Raden Kartamarma. Abdidem datan ana jalma ingkang anyabawa jejel riyel rapat pipit aning madaning masewakan prasasatu padhakul datan wonten ingkang sela. Labet sakathing mara sibing jawi ambulutaken durung untuk umbul-umbul kiterangan danu yayi mudhe mangsa labuh ayu megar menti jamur barat ing mangsa rendheng. Tumbahing ngrangepun jati ngaran mangsa katiga marandena tidem jinem madaning masewakan negari Astina. Lek semanten datan wonten gudhanipun ngobah samira datan lumampah kabar sumangsa ananing pradangga mewah mangli ing waranggana. Sikura merwani pangandikan dadi mangling wijining pandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lesan. Aduh
kokung anyar Mangkara mengkuri mangken kuri angka siling Sudama Gusti Sasongko kasungan Surya Sretinon neng pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miang Panjrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Apraprabanyo kang sumirat
obro prabanyo kang superat nyaring teca malewaran ler ke lase sereng kaget wembo kekondo mrek ing ati upeng maruta mando separan mangambar kungas Andra ingkang puspita arum asilring samirana mrek ong sakar kadong ngas kandano mawera sretaning driya Dewang Supurmati liluwi ana sasmintaning sunjakan wasaring Bathara Paman Arya Paman Pati Arya Sengguni kaget sengandika ing Sunawi ana ngarsaning Manira Paman Pati Arya Sengguni kawula nok inggih anak Prabu kaget jroning penggalih kula wonten ing Jawi sak jawining kedaton dupi kula tampi timbalan paduka angger anak Prabu Duryudana bebasan pindurun salombok pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang bapa ing kematian nggih nanging sareng kula wonten ngarsa jingandika anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan manah kula nggih anak Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyadong dawuh timbalan paduka angger anak Prabu Suyudana wonten ngarsa paduka inggih wonten kedaton negari Ngastina menika nggih anak Prabu kawula nok inggih Paman Arya kula niki katiparangken sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata-tata rakiting kaprajan Parata Dyaki aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Sengguni kawula nok inggih nami paduka dangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadyotan badhe nguji wani nggih ana kawula samya saiyek seka kapti karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka
Tartentu mboten badhe anggep kunca Maduka. Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana. Ingkang bapa kepatan remuk kasawana putung semonggo kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana. Damel bombong bali ingsun kang dadi aturira ora liya pakaring kang utama tindakna selawase urip. Ngono nggih. Rupa ingkang Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Namung nggih dereng lan sak sampunipun ambuk bilih keparing ingkang bapa ngaturaken sembah sumung kemping mangabekti kula kunjuk Sandapada Paduka. Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu. Kula niki Pamanarya. Kula tampi akarya bumbung raos sing begalipun langkung kaskecan ing langkung mrayogi. Lenggah jengandika bapa. Paman Harya sing kuring kepatihan. Ngono nggih. Sampun boten kirang mrayogi pisawanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu. Ngono nggih. Purwa dene jengandika nuwun mangke pupur bahan. Bapa Kumbayana rawuh wonten ing mriki ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugi rawuh jengandika tansah mangke kesarasan mimah karaharjan wonten kersanipun ingkang putra ing Astina nggih pupur Bandurna. Oh astakusmala sila bertobat sumarante hawla kamana kula kaprit kantil buntut ing selingkur kula nggih anak Prabu. Sakala kok ngomong pilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima sareng kula tampi timbalan Paduka dawuh ngersa dalem Paduka anak Prabu Jaka Pitana sawanipun ingkang bapa wonten kersa jengandika bab anak Prabu Jaka Pitana tansah manggih karaharjan miwah kula manggih saras anggen kula sowan wonten kersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu mriki Dabung kula ngaturaken asung budya pangasta mugi tansah kunjuk marang sajengandika. Kula nanan sampun kula tampi karo bombong raos sing kalih. Mboten langkung ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk marang sajengandika anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karo bombong raos sing kalih. Mboten langkung kasikecan lenggah jengandika wonten ngersanipun ingkang putra ing Astina. Kula nggih. Sampun mboten kirang pagi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten kersa jengandika anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna Basusena sareng jengandika ingkang rayipun Duryudana ngaturaken asuk pasegan punogrami tuwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk dhumateng marang sajengandika Kakang Prabu Karna Basusena ngawungku. Kakang Prabu saged pangestu ora wayah Bathara jagat kula nggih Yayi Prabu Jaka Pitana. Sakalangkung bombong kula nampi timbalan Paduka Yayi Prabu. Wilujeng miyasung pudya pangastawa sampun ingkang ngraka tampi karo bombong raos sing penggalih. Mboten langkung kula nedya ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk marang sajengandika Yayi Prabu. Kula tampi karo bombong raos sing penggalih. Mboten langkung mrayakaken anggenipun lenggah wonten gesaripun ingkang rayipun Duryudana. Kula nggih sampun mboten kermayogi. Dimas Kartomarma sasuwani rumursanipun Kakang Podohan Diraja sak pratamu Dimas Kartomarma. Niki tansah pinanggih kawidatan liring sambi kula sowan kula Koko Prabu sowan kula marang sajengandika Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Jaka Pitana mangke karaharjan datan wonten beda menapa karang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Dimas Kartomarma tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu wae tampanono. Piye sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih tatan barisaning para wadyabala geng padha gantung sibu juru kanthi geng padha sarung manuk jenenge sunut diambabarake wigating pasewakan sartane diagi tatanen kabeh suguhan utawane cecawisan tuwudaran apa wae marang sari sing padha sibu ning kedaton Gunung Astina. Nun Mula ingkang Paduka dawuhaken badhe kula canggih nggo jimat badhe kula mangestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Koko Prabu Duryudana. Pamanarya wonten timbaling dawuh Bawadurna wonten dawuh nggih. Saestu rembag pasewakan dinten sapunika kula namung badhe ngrembab babagan inggih menika pun kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih kados pundi? Anak-anak kula pun para Pandhawa kados paran. Wonten kawontenan menapa? Estu anggen kula nglampahi gesang putri Madyapada lan kula lenggah
wonten ing dampar kencana negari Ngastina menika boten tentrem tuwin boten ayem awit kula tasih saged nyumurupi kadang-kadang kula para Pandhawa gesang wonten ing Madyapada bilunggang saking mriku rembag kula wonten mriki menika namung badhe ngrembab babagan kados pundi serananipun anggen kula badhe ngrenah patinipun para Pandhawa lole astaga swalase pertapa sumarante hawala kula nggih nggih kula nggih ning nuwun sewu napa inggih bakal kelakon anggenipun badhe ngrenah pun pejahipun para Pandhawa nyatanipun rikala semanten Pandhawa sepisanipun krenah patinipun jaman lalakon sebale sigala-gala Pandhawa menika mboten kobong nanging malah dipun slametaken dening seekor utawi sewujuding landak putih mekaten nggih maring samangke wonten kurban saking kawula Ngastina inggih saking rombongan Ngastina inggih menika pun Paman Puruncana ingkang paman pun Puruncana. Laras kula ngemuti lampan menika. Nggih. Lajeng angka kalih. Bratasena menika rikala semanten nedya dipun krenah patinipun dipun julung tungkul kaliyan Adipati Harya Sengkuni. Lumantar nalikanipun Bratasena babat Wanamarta inggih Wanamertani. Nanging rikala semanten Werkudara ora mati ning jero ning alas, nanging Werkudara malah pikantuk triman saking para Jawata wujud negari ing kajiman ingkang sakmenika sampun kababar dados kamanungsan inggih sing dilungguhi para Pandhawa menika. Inggih menika pun negari ing Ngamarta utawi negari Wanamarta utawi Ngendraprastha. Utawi Mbatana Kawarsa. Lajeng ingkang pungkasan menika Werkudara dipun loropaken wonten ing Gunung Candramuka. Rikala semanten malah antuk kanugrahan. Sandangane nggih menika sandanganipun Bathara Bayu. Kaliyan ali-ali Manik Candrama. Dening ngersanipun Iwang Pikulun Brarendra. Sameneika kula tesih bingung, lajeng ngrenah patine si Werkudara nika kepiye meneh. Merga kuncine Pandhawa isa urip, isa tentrem kuwi mung siji. Bratasena dipateni. Nek Bratasena mati, angel mijen wae ngranti arep mateni Puntadewa. Janaka badine kalus dewa. Mekaten. Nggih. Lajeng wonten karti sampeka menapa? Anggenipun paduka badhe ngloropaken kadang kula pun Bratasena. Pripun nggih? Kula tesih mikir seranane. Ngeten mawon. Bratasena nggih Werkudara kula lorepke supados ajeng kula dawuhi supados inggih menika ngupadi inggih budidaya wujudipun banyu suci Perwitasari wonten telenging samudra. Indi menika tartentu Werkudara jegur samudra, Werkudara nyemplung samudra. Ning telenging samudra kae kowe golek banyu suci Perwitasari. Nek kowe wis entuk atur marang pun Bapa. Iku tartentu mengke Werkudara mung dipangan kalian hiyu megalodon sing enten telenging samudra menika. Mekaten nggih leres dipangan iwak galak paus orca dugong putri duyung ora ding nek kuwi malah dipangan karo Werkudara. Lah saking menika sameneika kula aturi mas paosaken kados pundi tangipun ingkang Bapa ing Sangka Lima. Kula sami nedya animani mateng anak Werkudara. Kula mathuk lan kula marem lajeng badhe kados pundi lampahipun. Nggih sakmenika nengga srana kemawon. Menawi ngantos ing sakmangke, Werkudara mati wonten ing Samudra Hindi, kula niki pesekaken Werkudara mesti mati. Ngoten. Nek ngantos mengke Werkudara kelakon mati wonten ing Samudra Hindi, jeng ngandika badhe syukuran menapa kemawon kula semagaken. Jagat Dewa Bathara brawi nganti kelakon Werkudara mengko mati ing telenging samudra golek-golek banyu suci Perwitasari kula lan Nayaka punggawa negari Ngastina miwah kawula negari Ngastina nedya rupyan seneng suwene 7 dina 7 bengi boten leren. Bagus nanggap campur sari sing nyanyi niken suwe
Iya. Karo Saras niku favorit kula niku. Ibu Putuna nggih. Kula rumajeng mewah kula sarujuk kalian dawuhipun anak utawi anak Prabu Duryudana mewah Kakang Panembadana. Kudu sarujuk. Sampeyan Dipati Arjuna kuwi kari melu. Nggih. Mengko ana Kurawa sing kudu dikepyake. Nggih. Mbantu lekase Werkudara. Nggone bakal golek Panji Perwitasari ingkang akhiripun miki mengko badhe Werkudara mung bakal sowan ana ngersaning Gusti. Nyatane dipangan karo iwak hiu, paus lan sak piturute. Nggih, sedaya ngestakaken dawuh. Sameneika kula aturi Mas paosaken Kirana Prabu, sedaya melih bakal wonten kedadian ingkang ngedapi-dapi. Ingkang badhe tumanduk wonten kersanipun inggih menika pun anak kula pun Bratasena Kirana Prabu. Sikra bala kang tumingal Prangga campo samyo ngedali Leret nadet welateng kota Panyanggung nangun janiti Benjang sang aji ladinya ngedali wuwus Resta sura wilangga kaya buta singa wregel pasti jangga dendanya mangan bakniken didemat janing pasiwakan negari Ngastina nalika semanten datan mubat datan musik noto ing Ngastina samirana datan mampah awit kaperbawan sang nata ngucap ing mangke minangka durung abang kadurung manding kasaru dasaring pertala piyang ngarsa tangkeping wurika pasiban pun amuk apa to kang dadi darunane ora ana mancan putri kajengking medhun saka menangkang kejawi amung pisawanipun satriya ing Jodipati nggih nunggul pawenangan iki Sang Raden Arya Werkudara Pindawarni. Kalih kaya kowe bareng wonten anggap kaget kang samuha. Thank you.
Sinong mati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bali lumut hamra kanggang awita bedenjeng-denjengan Jagat Dewa Bathara paman wonten timbalan ingkang ngadawu nembe kemawon kula rasanan kalian panjenengan bab perkawis Kadang Lumut Werkudara mriku Werkudara sowan wonten mriki kaget penggalih kula paman inggih kula dhewe yo kaget agi wae durung mingkem anggen kula rasanan kalian anak Mas Bratasena inggih anak Mas Werkudara. Lah kok mak jedul mongko marahi horeg kahanan pasewakan pun dangu ngger. Iya paman. Lega ingkang sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Dimas Bratasena ya Dimas Werkudara, Dimas Wijayasena. Sasewane siadyon kersanipun Kakang padha kanthi raja sak para tamu Dimas Werkudara. Wah. Duryudana kakangku selamat tekaku. Ora ana alangan swiji apa, ya mung aku ngaturke sembahku wae Tampanana, basaku Tampanen. Ya Dimas Werkudara ngaturake basa lan sembahan ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Takegem dadekake jimat parayoga nanggonira sian dilungguh kaya ora kurang kepenak. Apa Werkudara? Apa? Wah, kowe tekan kene Werkudara. Iya. Monggo lagi wae kowe iki arep takon. Takon apa? Kowe takon golek banyu suci Perwitasari. Kowe takon golek banyu suci Perwitasari ning outlet. Takon mlayu sedhela. Lah kok kowe tekan kene Werkudara? Kowe ngomongke bab banyu suci Perwitasari. Heeh. Aku wis ngolehke. Wah, tenane? Iya. Pirang botol? Wah. Ora ngawur gunemanmu Durna bapakku. Tenane apa kowe entuk banyu suci Perwitasari? Ya iki mengko aku arep matur ngersane Duryudana kakangku. Apik. Oh. Ha, pancen iki bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara. Iya. Iso mikul dhuwur mendem jero. Mendem jero. Ah, yoga rene sing durip. Tok sumbere perkara siji. Sapa? Mentak. Kae Kang Slupan. Ayo ora apa-apa. Ora dadi ngapa. Iya. Selamat kamu. Slamet sembahku Tampanen. Tak tampa. Pangestuku Tampanane Werkudara. Tak gegem dadekake jimat. Werkudara kadangipun Kakang padha raja sak praptamudi. Karna kakangku. Sembahku Tampanen lan slamet tekaku. Iya. Pangestunipun Kakang bae Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Prayoga nunggonmu lungguh.
kaya ora kurang kepenak. Wis cekak wis wae Werkudara. Iya. Duryudana kakangku. Piye Werkudara? Satemene anggonku ning kene iki sowanku mrene. Aku mung arep matur. Kowe njaluk apresiasi ngono ta Werkudara? Iya. Mergo aku wis kasil nampa ya wiwujude banyu suci Prawitasari. Mula aku njaluk bebungah ngersane Duryudana kakangku. Munggo kepiye nggon arep maringi bebungah karo aku mergo aku wis kasil ngantukke banyu suci Prawitasari. Duryudana kakangku, Durna bapakku apa dene Sengkuni bapakku. Kakatri sangga pirangu rinanggul kinempit-kempit sang retaning bawana ya kitu kang lalang ati ya kitu kang kudu kerek Kula nuwun sewu anggir Mas Bratasena. Sengkuni bapakku piye? Panjenengan sampun kasil pikantuk inggih menika pun wujudipun banyu suci Prawitasari. Wis entuk iki mang rong botol. Kakang Durna menengo sik, Kang. Wis kasil entuk banyu suci Prawitasari panjenengan sowan wonten ngriki. Iya. Kula nuwun sewu. Napa jenengan ndika menika mboten nemut Kelingan bapa-bapa. Sampeyan Anggir Bratasena menika wis kecilik leh nglabuhi karo Pandhawa kok sampeyan ora diwenehi bebungah apa-apa karo Pandhawa. Lire piye kowe kandha ngono Sengkuni bapakku? Mengki riyen to? Rikala semanten nalikanipun jengandika lampah inggih menika pun babat wana marta. Ingkang lampah babat nggih sampean dhewe ora diwangi sapa-sapa. Puntadewa ora ngewangi, Janaka ora ngewangi, Nakula Setiwa ya ora ngewangi. Ning kok ya sampean saiki sing dadi nalendra teng negara Ngamarta kok malah anak Prabu Puntadewa udu sampean. Mergo sing tuwa dhewe kuwi mbarep kakangku dudu kok aku. Mula kang saka kuwi aku trima wae yen to aku kudu ngeyup kamukten. Lan yen to kudu aku sing dadi senopati ning negara Ngamarta, ternyatane kabeh iki mau tak lakoni. Tulus lan ikhlas lahir batin nggon kuping ning labuhi kalang kadang-kadangku Pandhawa. Kula nuwun sewu. Napa jengandika menika dereng mireng cariyosipun bilih Puntadewa menika anggenipun dadi ratu wonten negari Ngamarta menika ngidak-idak marang sak pepadane. Ngidak-idak diri piye? Ngidak-idak marang adine. Ternyatane sampean kabeh nglakoni apa-apa dhewe kok ora diwenehi bebungah apa-apa karo para Pandhawa nganti sampean ngentukke banyu suci Prawitasari. Kok malah sampean sowan mrene nggo njaluk bebungah ngersane anak Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu. Sing duwe lelabuhan tumrap Pandhawa sampeyan ning kok sing ngedangkrang lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul Puntadewa kudune sampeyan ora nrimakake. Kudune sampeyan ora nrimakake, sampeyan wis disepelekke karo Puntadewa lho nggih anak Mas Wijasena. Dar syukur ora. Nirake aku kowe.
sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Kurada kura reka giri-giri Kakang Prabu karo Kadiparan kula nuwun sewu jengandika menika nalendra ingkang kados pundi kados pundi pripun ning atasipun Bratasena inggih Werkudara menika kula ngertos penggalih Bratasena niku wis nesu-nesu awet dipun pringgaken dening Paman Harya keparengipun jengandika mangertosi bilih Werkudara lajeng bedah negara Ngamarta ijen kok jengandika mboten dawuh kalih kula dawuh kados pundi ambok bilih to jengandika dawuh kalian kula supados kula ngetapaken Wadyabala sak negari Ngastina miwah Ngawangga sak biyantu kalian kasipun Werkudara bedah negari Ngamarta paling sama kepasang yudu katuju inginu jengandika kula aturi pidhalaken Sang Hyang para Wadyabala sak wonten-wontene Wadyabala pangbeta teng Ngamarta bagus Jernyatanipun Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten kok ateges kula menika nyucuh mboten kang teges kula menika maiben dumateng jengandika anak Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten nanging kula menika wonten mriki jejeripun Senopati kula menika namung ngewut perkewuh ana negara Ngamarta duwe bot repot negara Ngastina duwe bot repot apa-apa kok Senopatine ya nata Ngawangga Prabu Kano Basusena kok ora ngewangi menika kula nuwun sewu menika mboten badhe sae kawontenanipun kula saking menika keparenga kula nyuwun pamit bidhalaken Sang Hyang Wadyabala saking negari Ngastina menapa dene saking negari Ngawangga matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna kula aturi atos-atos tindak lan lampah jengandika anggenipun badhe tumuju wonten negari Ngamarta sak biyantu lan kasipun Bratasena inggih Werkudara anggenipun badhe bedah negari Ngamarta kepareng kula nyuwun pamit tambeng pangestu ingkang kula suwun Yayi Prabu ndherekaken Jengkar Paduka Paman Harya wonten timbangan ingkang ngadhawuh nggih sampun ngantos wedi kangelan pun pidhalaken sakyanipun Pursata Kurawa inggih sendika ngestaken dawuh Bapak Durna Nenten dawuh. dipun dherekaken lampahipun Kurawa Nggih, sendika ngesuaken dawuh. Apa nyatanipun Werkudara sampun kasil anggenipun pados banyu menika kala wau. banyu napa Inggih menika pun banyu suci Perwitasari. banyu suci Perwitasari Nggih, monggo dereng kula kongkon. Monggo dereng kula kongkon kok wis trunyuk-trunyuk ngentoke matur rene nek wis ngentuk banyu suci Perwitasari, wah lha apa. manjan kecah tertib Werkudara ora melu umbuk malah tuku dhewe merga ora gelem enek dijaluki kancane ora gelem Werkudara ngene jak ubengan ora gelem. Tetep kae dinggo dhewe. nggih Kang Wis ora apa-apa. Niku kesengane Werkudara. iya Pun kajenge ngoten mawon mboten masalah. Sampeyan kok badhe kados pundi Kirana Prabu? kula aturi pidhalaken Sang Hyang Pursebo kula dikunturang kedaton Mengke riyen niki tesih jam 10 lho. Niki tesih jam 10. Apa lek anake pasewakan kemeruputan. mboten dados menapa Niki tesih jam 10. Punjul 2 menit. Napa nggih badhe dipun bidhalaken sak menika? Wah, mengke kesuwen, mengke kesoren medal kesoren. ora apa-apa Kang nyatane sing wis dintenteni ya kuwi Niki jam 10 di Mas ngene. 10 kliwat 5 menit. mboten napa-napa pun
dibudalke mawon masewakane. Oh nggih. Sing baku Werkudara pun ajeng bedah negara Ngamarta. Nggih mengke kula genake melih. Nggih. Kula genake melih. Apa Werkudara ki ya tenan arep budal ning negara Ngamarta, arep bedah apa mengke mau nesu merga krasa nguyuh utawa sak piturute. Mengke ajeng kula genake melih. Nggih, mboten apa-apa. Nggih nggih. Kemarin kula nyuwun pamit kula tiyang nganti Sang Surya. Gosek ta urung didhawuhi kok. Nggih nggih. Pun nggih sampean dawuh kali kula. Ih, Dimas Kartomarmo. Oh tak kira aku. Dimas Kartomarmo. Ih, wonten timbalan kang adawuh sinipun. Aja merem dhisik. Mboten. Mboten, ngapunten. Nuwun nembe makler. Budal kang padha sibuk jenis Raja Kuntur Kedaton. Ih, nunista kendhawuh kepang kula nyuwun tambeng donga pangestu miwah sangu. Lho, Kowe iki ora neka-neka lho. Wis mangkat kono. Ih, kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan. Ganti Sanjang Sore kinarya madhangi lakumu Dimas Kartomarmo. Ayo menrak.